Nek aku panjenengan dawah ana ing dosa, kuwi pangarep-arepe apa? Gusti paring pangapura. Mula rawuh dalam Gusti, kejaba maringi pepadang uga nguwali aku panjenengan supaya iso ucul saka panguwasaning dosa. Mula ayo padha nyuwun supaya Gusti tansah maringi pepadang ana ing ati lan pikirane aku panjenengan kabeh. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang rasuci. Amin. Gusti manunggal. Bapak Ibu lan para kadang kinasing Gusti sugeng sonten berkah dalem. Allah ngutus putra dalem akarya slameting donya. Menika ingkang badhe kita lelimbang sesarengan. Swawi sami munjul. Kanthi ngeram-eramaken Gusti sampun kersa lilih kalian umat manungsa lantaran sabdo dalem pribadi. Panyuwun kawula keparenga umat dalem sami ceket-ceket kanthi raos semedi tuwin pitados yekti nyawisaken riyadi ingkang sampun caket lantaran Gusti Yesus Kristus putra dalem kinasih ingkang sesarengan kalian panjenengan dalem lan yang roh suci gesang lan mengku keparabon jumeneng Allah ing saklami-laminipun. Deduka lan palimirmo dalem pangeran kawedhar krana umat dibuang lan diluari. Pedhikan saking kitab Tawarik ingkang kaping kalih. Nalika semana kabeh para imam kepala lan umat padha murtad, tiru-tiru bangsa manca nindakake piyala rupa-rupa. Padeleman suci ing Yerusalem kang wis dicucikake marang Allah padha digawe suker. Bola-bali pangeran lantaran utusan dalem paring pepiling mergo ageman umat lan pedaleman dalem. Nanging para utusan disepelekake. Pepelinge ora digugu lan para nabi digeguyu. Mula dukaning Allah marang umat dalem wis ora kena dicegah maneh. Mungsuh teko. Padaleman suci diobong, betenging Yerusalem digempur, diobrak-abrik lan apa wae sing pangaji dirusak. Lan wong-wong sakliyane sing mati dening pedhang padha ditawan lan dibuang menyang Babilon. Ngabdi nata Nabukodonosor lan putra-putrane. Nganti tekan muncule raja-raja Parsi. Kanthi mengkono kaleksanan sabdaning pangeran lantaran Nabi Yeremias kang muni. Nganti tanah mau mulyakake dina sabat maneh, saksuwene 70 taun padha netepi dina sabat kanthi sedih. Lan ing taun kapisan paprintahane Noto Sirus ing Parsi, amrih kaleksanane sabdo dalem kang diparingake lantaran Nabi Yeremias mau, Gusti Allah ngosekake atine Sirus, Rojo Parsi, supaya nyebar warta ing saendenging negoro, lesan utawa tulisan kaya ing ngisor iki. Mangkene dawuhe Noto Sirus Rojo Parsi. Pangeran Allah ing swarga lan donya wis maringake kabeh krajan ing bumi marang aku. Lan dawuh mbangun pedalaman suci kagem panjenengane. Sapa wae kang mlebu bangsa mau, muga tinunggalan dening Allah. Lan kudu bali menyang Yerusalem. Mekaten sabdo dalem Gusti. Sembahun kunjuk ing Gusti. Kraketo ilatku ing cetak,
yen aku nganti lali marang kowe. Raketo yen aku nganti lali marang kowe. Ana ing pinggiring bengawan-bengawan Babel, aku ndeprok karo nangis. Saben-saben kelingan marang kowe, Sion. Ana ing wit-witan ing negara kono, cemplungku padha ndak gantung. Raketo ilatku ing cedhak yen aku nganti lali marang kowe. Jalaran kang nahan lan nguyo-nguyo aku, dawuh supaya aku ngidung lagu-lagu gembira, pangucape, aku kidungno kidung Sion. Raketo ilatku ing cedhak yen aku nganti lali marang kowe. Inuji o Gusti Pangeran, nata mulya salaminyo. Inuji o Gusti Pangeran, nata mulya salaminyo. Semono kasotes naning ala marang dunyo, nganti putra dalem untang anting dikorbanake. Lansing sopo ngandeling panjenengane, darbeni urip langgeng kang sanyoto. Gusti manunggal, kalian kulasadaya. Pertian Injil suci anggitanipun Santo Yohanes. Hidurno Gusti. Nalika semono Gusti Yesus ngendika marang Nikodemus, kaya dene Musa ana ing ora-ora samun biyen ngangkat lan manjer ula, semono uga putraning manungsa kudu diangkat lan dipanjer, supaya wong kang ngandel ing panjenengane ndarbenono urip langgeng. Jer semono kasok tresnaning Allah marang dunya, nganti putra dalem untang-anting diparingake, supaya saben wong kang ngandel ing panjenengane ojo nganti tiwas, nanging darbenono urip langgeng. Awit Allah ngutus putra dalem tumurun ing dunya, ora perlu ngadili dunya, nanging akarya slameting dunya. Sing sapa ngandel ing panjenengane ora diadili, nanging sing sapa ora ngandel wis ketiban pengadilan, marga anggone ora ngandel marang asmane putraning Allah untang anting. Pengadilan mau wujude mengkene, pepadang rawuh ing donya, nanging manungsa luwih seneng marang pepeteng tinimbang marang pepadang. Marga pegaweane dasari Allah. Awit sing sapa tumindak Allah, sengit marang pepadang lan moh nyedhaki pepadang. Aja nganti pegaweane konangan. Nanging sing sapa tumindak bener, seneng marani pepadang, supaya katono yen pakaryane ditindakake karono Allah. Rahayu wong kang uripe salaras karo sado dalem, lan ngugemi dawa-dawa dalem. Sabdo dalem Gustiku dalem, kasunyatan lampure. Bapak Ibu lan para kadang kinasing Gusti, Gusti Yesus kuwi dadi pepadang tumrap dunya, amarga dunya ngalami pepeteng marga dosa. Dosane kaya ngapa kuwi digambarake ana ing wausan sepisan mau,
kuwi nganti pedaleman suci ora diajeni, malah para pinituwa lan pangareping agama do mblenjani, do ninggal sabdo dalem Gusti, melu tumindak Allah. Nah, tumindak Allah kuwi sing marahi dunya iki dadi peteng. Petenge iki ora kok peteng mergo ora ana sengenge ning petenge iki peteng ing pikir, peteng ing ati. Peteng ing pikir, peteng ing ati iki piye? Lah mestine kula panjenengan kuwi tau ngalami bunek. Pirsa nggih bunek. Bunek ki yo dikandhani apa wae ki ora mlebu. Neng ya tetep duwe pengarep-arep pengen uwal saka masalahe. Bunek, dadi bunek ki wong nonton ketoke ya biasa, ning pikirane ki ruwet. Ora ngerti kudu kepriye tumindake, malah sok-sok tumindak ngene salah, tumindak ngono salah. Lan pangucape iki sok ngawur. Nah kuwi sing jeneng peteng ngono. Mula Gusti Yesus rawuh ing donya kuwi paring pepadhang. Pepadhang iki nek sowan ana ing Gusti Yesus kuwi mesti diparingi sabda sing marahi wong ki lejar utawa pikirane tinarbuka. Sing maune bunek kok oleh dalan, oleh pencerahan, oleh gagasan kanggo ngalami uripe sing luwih becik, pengarep-arep. Nah, gegambarane pepadhang mau kepriye? Mestine aku panjenengan tau ngalami listrik mati. Listrik mati pas sinau kok napa, utawa pas misa ngene iki nang bengi-bengi ya. Listrik mati mesti waduh utawa wo utawa kepriye reaksine? Bingung. Nah, pas listriknya urip meneh, piye reaksine? Ya utawa seneng utawa nah. Dadi rawuh dalam Gusti Yesus ki lho pas sepisanan listrik cetet urip. Lah iki. Nah, mulane Gusti Yesus rawuh minangka pepadhang kuwi kejaba madangi ati lan pikirane manungsa uga gawe seneng, gawe bungah, gawe lejar, gawe duwe pengarep-arep meneh. Sing maune kuwi bunek, maune judhek, kuwi duwe pengarep-arep ana ing pikire. Dadi ora bunek. Senadyan masalah ora enggal-enggal lunga, nanging duwe pengarep-arep aku mesti iso ngatasi masalahku. Nah iki sing jeneng pengarep-arep iki kok ngono kuwi. Tetep kahanane iki isih ngadepi masalah, ning saiki aku duwe pengarep-arep iso ngatasi masalahku. Aku duwe pengarep-arep iso nglewati kesulitanku. Nah, muga-muga pengarep-arep sing kaya mengkono kuwi tansah aku panjenengan upaya supaya uripe awake dhewe iki duwe pengarep-arep sing kuat. Nah, munggo ing dosa, nek aku panjenengan dawuh ana ing dosa, kuwi pengarep-arep apa? Gusti paring pangapura. Mula rawuh dalam Gusti kejaba maringi pepadhang uga nguwali aku panjenengan supaya iso ucul saka panguwasaning dosa. Mula ayo padha nyuwun supaya Gusti tansah maringi pepadhang ana ing ati lan pikirane aku panjenengan kabeh. Pinuju Gusti Allah ing saklami-laminipun. Amin. Kita sembahyangkan para putra ing dalem, kita suwunaken berkah dalam Gusti Yesus. Gusti Yesus ngendika karben bocah-bocah kuwi mara sowanaku. Samangka para putra putri dalam kawula sumanggaken wonten ing ngarsa dalam panjenengan Duh Gusti Yesus. Kawula aturi numpangaken asta dalam
kaparingono berkah lan kaparingono yang Roh Suci tumedhak wonten ing manah saha pikiranipun supados para putra menika tuwuh pengajeng-ajengipun ingkang kiyat manggaing kapitadosan dhateng panjenengan dalem ingkang paring kawulujengan saha kabegjan langeng swarga. Jer panjenengan menika Gusti tuwin lantaran kawula sak menika sarta ing saklami laminipun. Swawi sami munju. Gusti sampun paring pepadhang dhateng sadhingah titah ing donya. Mugi manah kawula pinarengana pepadhang dalem wau supados tansah saged gagas ingkang leres saha kasok tresna ing Gusti saestu. Inggih Sang Kristus Gusti tuwin lantaran Sang Kawula. Amin. Gusti manunggal. Kaliyan tulus sadaya. Tampanono berkah ing Allah kang Maha Kuwasa. Yang Rama, yang Putra tuwin, yang Roh Suci. Amin. Kanthi mekaten pujono Ekaristi sampun paripurna. Monggo mundur kita kautus. Amin. Gusti ambo pitados Gusti siniwaka wonten sakramen maha suci kulo saestu tresno langkung sedayanipun lan kulo antu-antu kawula dalem sukma kawula amargi sak menika boten saged nampi Gusti wonten bojonan Ekaristi yorawu wolang manduhunggal sacoro rohani ing manah kawula karondo Gusti sampun rawuh ambo caket ing karsanto nyawiji sabetah ing putih sumut suci wulan raya katunggal no kawula ring Gusti slaminya